Kok bali kakean sambat? Ora, wis tak menyang. Iki kudu etok lho ya. Tok. Kudu. Iya. Yakin? Yakin. Awas, iki bengi iki tak olehi janji ora etok. Ye. Selamanya wis ora oleh mancing. Iya. Ndoro-ndoro ning jaba kono yayahene lekas masak. Yo biasa masak iki. Bengi. Halo sempate bengi, mau awan ora sempat. Orane ora sempat iki. Iki karang versine mangsak ala wong memeng ya. Dadi kabeh bareng cekuke. Wis. Ngene iki wis jan. Oh, aku tuh mbok ketual. Iki lagi. Ya. Apa meneh to? Katanya sih, tak mau. Ini. Aku mau kan wis janjian karo Pak Joko. Janjian apa meneh? Ini neng Cakro. Janjian apa meneh? Arep mancing. Ya hene. Iya. Ning sampean ki sehat to? Oh, nek ra sehat yo turu ora mancing. Ora. Sehat. Iki ki bengi lho, peteng iki. Yo genah iki bengi peteng kan nggawa senter. Justru nek udan-udan ngene iki to kaline mambak. Iwake do munggah. Alah. Ndi Kang Senero Pak Joko buktine ndi? Kok maido iki lho. Nah, tak tunggu nang gerdu. Lah, kon meng nunggu ning gerdu mbuh arepe lunga nandi ra ngerti. Diwaca sing dhuwur iki lho. Sida mancing pora, tak tunggu nang gerdu. Wis iki gari dibales ngene. Wis, kok dibales ngene. Yo OTW. Sampeyan ki wis ora usah sok-sokan mancing bapakmu. Kepiye Wis to? ket dia isik pacaran aku eling kok jak mancing. Ituke apa? Wader cilik-cilik wikur loro ora kena sak lawuan. Wis ora pulung sampeyan ki nek mancing. Wis to nek iki engko oleh. Alah, Tenan. oleh sayah, oleh adem, oleh kesel engko bali-bali kon ngeroki. Ora nek iki cetha iki. Wis tiktokano wae nang omah. Wis, tak menyang yo. Iki ki bengi tenan lho bahaya, Iya, banyune engko ora. buanter bahaya lho. Kan yo nang pinggir ora ning tengah. Buanji ora ngrepoti, ora kon ngeroki, ora kon sing-sing lho. Ora, iya wis. Kok bali kakean sambat? Ora, wis tak menyang. Iki kudu etok lho ya. Tok. Kudu. Iya. Yakin? Yakin. Awas, iki bengi iki tak olehi janji ora etok. Ye. Selamanya wis ora oleh mancing. Iya. Tenan? Iya. Tit. Tit. Tenan? Iya. Ya, awas we nganti. Pirang jam? Ya nek mancing ki sak oleh kok yo dijam. Piye Lho, aneh. mbok iwake dikangseni. Mau ki tak WA, ora balesi. Rasa wis ora wae. Wis, Awas wae engko nek ora etuk. Wis, walesane tak dol, walesane tak nggo daden geni. Two hours later. Malah turu. Mbok. Wah. Oke ditinggal sedili tuh andang ngiler. Jam pira iki? Gek jam piro? Iki. Gek 7:30. 7:30 apa? Aduh. Kaget aku. Sing ning. Kaget aku. Aduh. Wis. Nyolek masak. Iki gek bali saka mancing. Iya. Itu. Yo entuk. Iya. Wis dibadati urung? Yo wis. Wis resik. Aja ngeget-get isuk meneh. Aku wis alon-alon ling munggah lho. Itu tenan iki, Pak. Entuk. Iki deleke kulkas kono aku tak terus turu. Dimasak kok. Jam piro iki ra lumrah masaknya ini. Lagi jam 8 aku wis ngelih banget. Lah, turu wae. Tak rewangi. Hei. Tak rewangi. Yuk. Yo alajan. Ayo.
Lek menyat, melek. Yuk. Ah ya ampun, ya ini kok ya kon masak to ya. Alah wong gek jam 8 aku ngelih banget kok. Jam 8 punjul 59 iki. Ora. Ya lho. Yuk. Lek menyat. Masak apa? Apa meneh to? Loro. Pawone iki kene. Asem. Pawone iki kene. Wis. Pawone nang kene, masak nang kene ora usah rono. Iya sik kon karo jangan barang. Yo iya, mosok ming karo Ya iwak duduh. tok. Yo iya. Ya aku sing Ngene ngulek. Ndara. Jan kelakon. Goreng lho iki wae ora usah dising-sing. Goreng wae ben cepet. Gawe lodeh wae Ndara. Cemplung-cemplung. Cemplung-cemplung. Iki lep mancing ya dengare netuk semene kae lho. Yo ora oke Jan. limo. Sampai le mancing nanti? Nang kali. Kali ngendi? Kali ngisor kae. Iya. Aku ki ngakone aku ki nek bar tangi turu ki ora cetha. Heeh. Nang iki cetha iki. Napa? Iki wak kali. Utuh. Ngapusi to. Lah, Masakan dhewe ya. yo ora tak critakake sik. Le mancing kaline jebulno banjir gede. Kandhani. Ora wani nyerak. Yo timbang ora oleh iwak yo sing penting oleh iwak tuku. Masakan dhewe. Lah yo ora Ngapusi senengane kok. iki kan mau sing penting oleh ngono lho. Le ngomong mau sing penting oleh iwak. Lah iki kan oleh iwak. Iki jenenge iwak. Iki si Kumba. Wis. Lain kali ya Ndara, kalian para wanita-wanita, para permaisuri-permaisuri, para istri-istri, jangan mudah percaya oleh Oleh siapa? Oleh orang yang tidak dikenal. sampeyan ki wong tak kenal kok ya. Lho tiba iki tuku. Ha nek tuku mono ora usah lunga suwe-suwe tuku. Yo kan sing penting oleh iwak, sing penting oleh to. Wis iki aku napa? Ngulek bumbu jangan apa ngulek bumbu iwake ngono. Aku genah iki iwak kembung. Iwak kembung iwak segara. Oh, kok iso-isone ning kali mancing kok itu iwak kembung. Iki bumbu apa sih? Karepmu. Yo. Oh salah. Wis ngantuk-ngantuk kaya ngene lho. Isa-isane. Iki apa ya tumon? Nek ndoro-ndoro ning jaba kono yayahene lekas masak. Yo biasa masak iki. Bengi. Ayo sempate bengi, mau awan ora sempat. Orane ora sempat iki. Sampeyan ki meksa. Yo ora meksa aku ki ming akon. Ning yo mosok dikon ora dilem. Meksa kuwi. Wong aku yo wis ngrewangi. Golek iwak. Tuku iwak. Iya tuku iwak. Iya lho. Lah wong nyatane lho. Si mbok yo wis arep masak. Sopo sing arep masak? Lah iki nyatane wis siap kabeh nang kene. Iki kejaba santen ya, kejaba santen. Iki tak racik ngene iki nggo sesuk-esuk ben aku sesuk-esuk arep tangi awan garek cemplang-cemplung. Tangi awan kok arep masak lah masak awan. Ya maksudnya iki ben ora kawanan banget. Oh, biasane masak ki yo esuk sarapan kok tangi awan karo masak. Ya duyai nang kene apa engko wae. Manut. Engko wae yo ndak lali. Wah. Wis kedigongso kuwi wis rasa lembut-lembut wae aku lak turu meneh iki. Ayo ngulek kaya ora sisan lho ditinggal. Ya wis. Wis. Sesuk wis ora sah mancing, sesuk wis ora sah pamit arep sing-sing, sesuk wis pokoke go ngomah, duduk manis, limutan ngene iki. Ora ngrekasake wong. Iwak. Oleh iwak tuku, pamite mancing. Yalah, genine.
Nek tak udeke. Tak udeke. Ya aku kan asal-asal kok. Nah, aku kok paham. Lah cowok ekor siji lho. Nih Ndoro salame. Segukke. Wes. Langsung diulek. Ah, ngono. Sing inisiatif wong ki. Iya. Cur banyu ya Ndara, piye iki? Nah. Wes. Mau sida diuyahi urung? Burung. Ya tak uyane. Nek nguyahi rombongan iki biasane cok kasinen. Lah aku nguyahi sampean melu nguyahi kok. Kalbu jamur. Ah bumbu gula apa ora? Yo iya. Kudu ya. Gila, Oh iya. Ora legi. Piye? Ya aja nganti legi lho, sithik wae. Lodeh iki kan yo klenis aku ngarani. Wis sithik. Iki kudu lembut ora? Lembut. Angel lho. Lodeh dudu habang. Lho. Minggir-minggir ngene. Wis tunggu sik nganti blekutuk-blekutuk. Iki karang versine mangsak ala wong memeng ya. Dadi kabeh bareng cekuke. Wis. Ngene iki wis jan. Lho, Ngono yae lho, Mbok. ya duyai. Ngene ya Ndara. Mesakno aku. Wis dapusi, bengi-bengi kon mangsak. Ngono kuwi tulung ya Ndara ya. Iki tetep kudu di-subscribe, di-like, di-komen lan di-share ya. Aja lali nonton tekan rampung kek we komen. Ngono ya, wong kuwi welingku. Saiki banyu ora? Kek istri Nang kono. ngon coba engko. Mati gini nih. Sanding lho. Geser. Nah, wis iki garek njegurke santene. Sor. Wis. Iya to. Wis garek nunggu mlekutuk-mlekutuk sik ya. Wis kuwi lho, ngenteni apa meneh. Wadai. Jam Enggak selak jam 12. irengno kono. Kabeh. Oh, tinggal Mas. Numpang wajan nggo goreng iwake. Ya. Oh, wis. Wis gorengan ya, tak anu. Napa? Letak aku. Yongko kok. Alah, kur kari goreng iwak. Lho masa aku sik serang-serang tinggal turu. Kayak panasan kayak lengak nganone. Pas, bismillah. Rasa hae dicutek nganggo ngono kae. Tak gorengan rampung lho iki ya. Iya. Merah amat yo wis papat. Amat. Amot, engko remuk wis. Iki tak dalane kulkas kono. Kok modile ngene yo? Wah. Nek do cerita. Mbok. Wes salah. Wato. Wes. Terus kadang-kadang wae. Jembur. Ya.
Kene. Wis, ajane dipindah. Tak gelarke kloso nek iki. Untungno lho, Mbara. Iki lho, segone. Delok. Wis kari sakmene, wis koret-koretan iki. Iki mau nek segone entek prayo kelakon gliwet meneh. Koret-koretan sing penting isih, Mbok. Ya wis kono. Iya. Iki kan sing gemeteren luwe kan mau kan Pakne ya. Aku wis ngantuk pol-polan wis Yuk. kono. Yuk. Ya ra sumbut ngono ku iki. Ora. Engko tanduk. Wis kono. Yo lah, enak-enak tenan tenggole. Duduh. Aja dicuri-curi dudu. Tutuk nolem-leman. Sing penting wis mateng. Saiki mang. Dhewe kaya kendel. Sare padang. Wong turu iki cen ra rezeki. Bene turu. Tak entekke engko gane. Teno. Jare turu. Menengo. Menang. Nang apa? Enak banget lho, Mbok. Iwake mancing mau. Tekno. Ngambura. Mbok ora ngrusui wong ngaset ya. Oke sisake. Iya. Nang yen Ndara. Wis, aku arep mbacutke turu, Pakne ya wis ben nutuke lemangan. Tapi tetep ya nonton terus Pawon Mbok Wirya mung neng Mbok Wirya channel. Pawon Mbok Wirya rasane mesti Anjo. anjo.